Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah, fadilatu majalisi dzikri, utawi iki iku mertilake keutamaane majlis-majlis dzikir. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majalasa qaumun majlisan, majalasa ora lungguh sapa qaumun kaum, majlisan ing panggonan lungguh, yalkuruna kang padha zikir, podo nyebut, podo ngrembug. Sopo kaum Allah ing Gusti Allah Azza wa Jal. Ila hafat angin ngepung bihim kelawan kaum, sopo al malaikatu malaikat. Dadi nang dinggon ono kaum sing podo kumpul zikir datang Allah, kaya maca la ilaha illallah, tahlilan sak piturute, maca Quran bareng-bareng, utawa semacam pengajian. Niku panggonan sing gawe lungguh kaum mau dikepung dening para malaikat. Malaikat iki makhluk-makhluk sing suci. Ora duwe dosa, ora tau maksiat. Di panggonan sing dikepung dening malaikat menika badhe pikantuk barokahe Gusti Allah. Sebab para setan-setan sami padha sumingkir. Wa ghasyiyatuhum lan meratani ing kaum opo ar-rahmatu rahmati Gusti Allah. Kejaba dikepung tining malaikat, ditutupi rahmati Gusti Allah, kasih sayangi Allah. Wa dzakarohum lan nyebut ing kaum sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, iman ing dalam wong indahu kang tetep ing dalam ngarsane Gusti Allah. Diwadul-wadulke dening Allah dateng para malaikat. Kailuh malaikat delengen yahmene wis padha zikir. Padahal durung padha sarapan, durung padha ngombe apa-apa. Nah, sementara malaikat lamun padha zikir, wong malaikat iku ora mangan, ora ngombe, ora diwenehi rasa ngelih, ora diwenehi rasa kesel. Ya lumrah. Lah menusa suwenge ora mangan, yahmene wis padha zikir, padha ngaji. Dajale yo. Mula niku dipamerke dening Gusti Allah dateng para malaikat. Niku nuduhke dibanggakake. Lah perkara sing dibanggakake niku mesti perkara sing apik. Iku setengah saking keutamaane majlis zikir.
Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin ora ana utawi kaum ijtama'u kang padha kumpul sapa kaum yazkuruna hale padha dzikir sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala la yuriduna hale ora padha ngarepake sapa kaum pidzalika kalan mengkono dzikir oleh dzikir ila wajhu angin ing zate Allah. Jadi nggone padha dzikir ora ana sing dituju kejaba ridhone Allah ganjarane Gusti Allah. Sing luweh dhuwur maneh sing dituju namung Gusti Allah semata-mata. Dudu ganjarane, dudu swargane. Nah, dudu ridhone tapi Gusti Allah. Sing luweh dhuwur. Ilana dahum angin undang-undang ing kaum sapa munadin wong kang undang-undang minas sama saking langit. Nang langit temriko wonten sing undang-undang. Kumu padha jumenenga sira kabeh maghfuran hale wong kang den ngapura. Sapa lakum sira kabeh. Dek langit digemborake yen wong mau kon padha ngadeg kanthi entuk pengapurane Gusti Allah. Bubar dzikir entuk pengapurane Gusti Allah. Ditambah malih qad butilat lakum sayyi'atukum hasanatin. Teman-teman den ganti lakum kadu sira kabeh apa sayyi'atukum pira-pira penggawe ala ira kabeh hasanatin ing pira-pira kebagusan. Saiki penggawe sing ala diganti kelawan kebagusan. Nang buku amale ganti sing ala wis diganti kabeh kangge catatan kesaenan. Niku tak uga nuduhake keutamaane dzikir saged nyebabaken pikantuk pengapurane Allah lan penggawean Allah diganti kelawan ape. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi aidon halimale sallallahu alaihi wasallam maka ada ora lungguh sapa kaumun kaum makadan ing panggonan lungguh lam yakuru kang ora podo dikir sopo kaum Allah ing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala fihi ing dalam makadan walam yusolulan ora podo ndungo solawat sopo kaum ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dimana ono wong podo lelungguan kok ora dikir maring Allah ora maca selawat illa kana alaihim hasratun yaumal qiyamah illa kana angin ana iku alaihim ing atase kaum apa hasratun telongso telongso niku apa ya gelo apa ya telongso nun susah nggih susah melaske nggih yaumal kiamati ing dalam dino kiamat. Besok nang dino kiamat niku ndadekken longso. Duh longso temen aku kansane do entuk kaya kaya pirang-pirang aku kok ora entuk apa-apa. Gelo mergo napa niku wau waktu yang semestinya lelungguan kena nggih gawe dzikir nggih gawe mbuh-mbuh ngobrol sing ora karuan kadang-kadang jigok mendongo ya niku ngitung wong liwat malah kadang ngitung bondone wong liwat duh mobile por kae mergane larang kae kok kae po naksir tapi ora tau tuku. Jadi ini nggih telongso mawon.
Wa qalan dawu sapa Daud, Nabi Daud sallallahu alaihi wasallam, ilahi idza ra'aitani ujawi majalis adz-dzakirin ila majalisil ghafilin faksir rijli tunahum fa innaha nikmatun tunaimu biha alayya. Ilahi duh pengiran ingsun, kata Nabi Daud, Nabi yang banyak sekali menangis karena mengingat dosa-dosanya. Konon katanya suaroni Nabi Daud niku suara yang paling indah di seluruh dunia. Nah, moco kitab Zabur dalam sebuah majlisan pengajian kok Nabi Daud membacakan kitab Zabur dengan suara yang merdu, lagu yang begitu menghanyutkan, bubar pengajian, ratusan manusia sing mati, bro. Mati histeris, jantungnya ora kuat ngrungokake suarane Nabi Daud. Untung Nabi Daud mung siji. Lah nek pirang-pirang ora yo mati kabeh wong-wong iku. Ilahi duh pangeran ingsun, idza ra'aitani nalikane ningali panjenengan ing kula ujawi zuhal ing lewati kula majalis adz-dzakir ning majlis-majlis wong kang padha dzikir. Ila majalisil ghafilin maring pira-pira nggon lungguh wong kang padha lali, faksir mongko mecahno tuan rijli ing sikil kula. Lebih baik sikil kula panjenengan pecah Gusti nek tak ngikae mlaku ngliwati majelis dikir maring majelis-majelise wong sing padha lali maring Gusti Allah. Niku wani para sampean wani nantang Gusti Allah kaya Nabi Daud, pecah temenan sikile sampean. Niki tunahum ing dalam arah-arai ghafilin fa inna krono sak temeni sikil iku nikmatun nikmat tunaimu kang paring nikmat tuan biya kelawan nikmat alaya ing atasi ingsun. Krono sikil niki nikmat saking panjenengan Gusti, lah kok mboten disyukuri, lebih baik pecahkan sikil kula. Niku wani nantang kaya ngaten krana Nabi Daud mboten nate. Sikile nggih kawe mlaku maring majelis-majelis sing mboten sae. Lah nek sampean wani nantang. Ya entek lorone kan. Wa qala lan tau sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al majlisus salihu yukaffiru anil mukmin alfai alfi majlisin min majalisis su. Utawi nggon lungguh as salihu kang bagus, majlis dikir pengajian semacam ini termasuk bagian dari majlis as salih atau majlis dikir. Iku yukafiru nglebur apa majlis sholih anil mukmin saking wong mukmin alfai alfi majlisin ing 2 juta majlis min majalis su saking pira-pira nggon lungguh Allah. Oh niki 2 juta 2000 pira 2000 ya 2 juta. Jadi majlis zikir 1 kali niku bisa nglebur dosa yang dilakukan tiang mukmin wonten ing majlis Allah 2 juta majlis Allah. Mau ngelakoni majlis Allah apa wae upamane. Majlis Allah ku kaya apa? Kaya mang apa iku mau lungguh main kerambol. Lungguh main catur-catur, lungguh gerumungan, lungguh ndelok main
bulu tangkis. Lunggu masuk majelis sesuk. Ayo niku nggih masuk. Nggih. Tinju nggih majelis ndelok tinju. Nggih bal-balan. Ndelok TV. Nun doyong nggih niku. Si TV mana TV saiki isine nggih. Masya Allah, ayo niko. Nggih, ya kula si padha bae sok ndelok kan. Mulane ya bisa ngitung. Nah, niki. Oleh karena itu harus diimbangi dengan majelis as-solih, majelis zikir niku. Nah, untung Gusti Allah murah. Majlis zikir satu kali 2 juta majlis Allah terhapus. Jadi ngaji seminggu sepisan cukup. Ya kaya-kaya turah. Non. Lah iya 2 juta ya Masya Allah niki. Murah nggih Gusti Allah niki murah. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu inna ahlas sama sak temene ahli langit penduduk langit la yataro auna yekti padha ningali buyuta ahlil ardi ing pira-pira omahe wong ahli bumi allati kang yadhkuru yuzkaru kang den sebut fiha ing dalam buyut apa ismullah asmane Gusti Allah Ta'ala kama tataro'a kaya oleh ketinggalan opo anujumu piro-piro lintang. Dadi wong malaikat sing podo nang langit kine nyawang omah sing nang bumi niku niku mangke omah sing jero niki gawe dikir dateng Allah niku bagikan melihat bintang-bintang di langit kaya wong bumi ndelok lintang sing nang langit ana sing cilik ana sing gedhe lah para malaikat sing nang langit nyawang omah sing nang bumi niki nek jerone ana wong sing zikir maring Allah niku ketinggal padang kaya lintang. Nah kantun nggih gedhe cilike akeh sithike zikir menentukan mencorongi lan padangi omah mau ya kaya lintang mono ono sing kotok mencorong ono sing ketip-ketip cilik. Nah niku lah sing orang gikawi dikir lah nggih mboten ketinggal peteng. Nah peteng mulo dikir iku aja didelehke nang masjid melulu jadi ngomah juga dibageni gikawi dikir kaya nggih salat nggih salat sunah nggih maca Quran. Wa qala andika sapa Sufyan ibnu Ibnu Uyainah rahimahullah idat stamaa nalikane kumpul sapa kaumun kaum yang kuruna kang padha zikir Allah taala ing Gusti Allah taala ya tazala mongko semingkir sapa asyaitonu setan setan semingkir terus apa kowe buat dunia fa yaqulu mongko ngucap sapa asyaitonu setan li dunya maring dunya alah taroina ana to ora ningali sira maing barang yasraun kang padha gawe agawe sapa kaum fatakulu mongko ngucap apa dunia dunya dakhum fa innahum idza tafarraqu akhalta bi anakihim ilaika dakhum ninggalo sira ing kaum fa innahum mongko satemene kaum iku idza tafarraqu nalikane padha prenca-prenca pisah-pisah sapa kaum akhota mongko bakal ngalap sira bi anakihim
kelawan piro-piro gulune kaum ilai kamaring siro. Biarkan saja. Nanti kalau sudah bubarkan dapat kamu tangkap satu persatu. Niki jare dunya niki. Setane ngomong karo dunya, kamu lihat enggak wae dunia apa yang mereka lakukan sedang berzikir. Jare dunya biarkan saja mereka zikir. Wis pokoke dundang ditiadang bengko bubare. Nek bubar kan bisa kamu tangkap satu persatu. Ya niku jadi dibiarkan. Do ngaji delokke, wis Pak orang ngaji Pak orang kok nek bubare kan dadange bubare. Delokno engko bubare jenjur antek ganjarane ngaji. Nggih, karo mulih karo nglendengi. Nggih. Karo milih dodolan sing warna-warna karo glendeng-glendengan. Nah, tangkapi karo setan satu persatu nggih. Niki. Nah, ulakno ngati-ati sampean. Nek bubar ngaji, nggih, padha mulih gagian ora usah mampir-mampir. Nggih, begitu selesai ngaji terus do mulih aja lingak-linguk. Nggih. Aja lingak-linguk. Tep cekel setan. Nggih. Nah niki hati-hati. Niki. Tapi nek wong lanang biasane nggih mboten, wong wadon ora kok. Niku wong wadon sing ora kena weruh mripate. Nggih. Ya nyong ora kandha wong wadon kene ora kono-kono. Amerika. Nggih. Sing nek mulih ngaji ku ora kena weruh. La ilaha illallah. Nggih lah mulih ngaji tekan ngomah kok nggawane kok sak cetring. Lah niki jare dunya biarkan biarkan wis para deloke wae deloke. Dadang mulih. Jare dunya dadang mulih engko ora cekeli kena nggih. Gulune petel-petelke ngono. Lah niki lah mulakno kita harus waspada. Nek bubar ngaji mulih langsung ora usah lingak lingu ini ku. Nah, lingak lingu ini ki ora. Nggih, lho kok dicekel karo setan gulune, linguke ngalor, linguke ngidul. Ngora-ora apa-apa mandeg, wis. Nggih, ditukoni kabeh turut dalan tekan ngomah brengkut ganjarane ngaji entek. Nih, mulakno aja do lingak-linguk langsung mulih, nggih. Nggih. Langge sak karepe. Wong ngene ngandakne kaya niku. Wa Nabi Hurairah lan saking Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna ustune Abi Hurairah takhalaiku manjing asuka ing pasar. Wa qala lan ngendika sapa Abi Hurairah arakum hahuna wa mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuksamu fil masjid. Abi Hurairah niku mlebu pasar. Rame pasar. Lajeng dawuh arakum ningali ingsun ku min sira kabeh hahuna ing dalam kene panggonan. Lho, kamu kok di sini wong masjid ku bagi warisane Kanjeng Nabi. Wa mirasu Rasulillah utai warisane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yuksamu iku den bagi fil masjid ing dalam masjid. Lah kok sampean kok do nang kene iki pri masjid kok bagi warisane Kanjeng Nabi. Lah sing ngomong Abu Hurairah roh pasar bubar kabeh ora ono. Pri masjid niki nggih. Kae niku. Fa dhahaba mongko budalan sapa Anas menusa ilal masjid maring masjid wa tarakulan padha ninggal sapa menusa asuka ing pasar. Wong sing ngendi kok Abu Hurairah muni lah sampean kok do nangke enak-enakan nangke niki kepriye wong masjid kuwi sik mbagi warisane Kanjeng Nabi. Wah, bubuar kabeh nggih, pasar tinggal mbuyu areng masjid kabeh nang masjid sepi. Falam yarau mirasan mongko ora padha ningali sapa kaum mirasan ing warisan.
Faqalu mongko ngucap sapa ya Abu Hurairah maraina mirasan yuksamu fil masjid. Kene kok ora ana bagi warisan ora apa. Jare wong-wong. Ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah maraina ora ningali kita mirasan ing warisan yuksamu kang dibagi fil masjid ing dalam masjid. Kala ngendika Abu Hurairah fadha famadza raaitum. Lah sing mok tingali apa? Famadza mongko ing apa raaitum ningali sira kabeh? Qalu ngucap sapa kaum raaina qauman yadhkurunallah. Wisik padha zikir kok. Jare mau muni bagi warisan dene wonge sik padha gedhek-gedhek zikir. Nggih. Ya niku raaina ningali kita qauman ing kaum ya kuruna kang padha zikir Allah ing Gusti Allah azza wa jal wa yaqrauna lan padha maca sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an. Lah sampean weruh apa nang masjid? Wong tiyang isih padha sami zikir kalih maca Qur'an. Lah kuwi warisane Kanjeng Nabi. Ah nggih. Qala ngendika Abi Hurairah fadzalika mirasul Rasulillah. Mongko utahe mengkono zikir lan maca Quran iku mirasu Rasulillah warisane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lha kuwi warisane Kanjeng Nabi. Kok ora gelem krayah malah nang pasar. Sing isine warisane setan niku. Oh niki kira-kira nek jaman sakniki ana wong sing wani kaya ku nang pasar pidato nggih. Kaya Abi Hurairah niki jaman kuno niku ngaten, Bro. Mulane masyarakate begitu indah. Para ulamae memberikan contoh yang bagus sampai tekan pasar-pasar niku para ulama wani padha mlebu pasar nggih memberikan peringatan nggih dateng para manusa sing donang pasar. Begitu indah. Nah, nggih. Sakniki pun mboten wani para kiai mlebu pasar. Masya Allah, dunia yang paling indah zaman sahabat, zaman tabiin dipandang dari sudut agama. Warawalan cerita sobala amas an Nabi Sholeh an Nabi Hurairah wa Abi Sa'id Al-Khudri anu sayang Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ana ustune Kanjeng Nabi kokola dawuh Nabi innalillahi istuniku tetep kagungane Allah azza wa jal malaikatan ana malaikat sayyahin kang padha lelono fil ardi dalam bumi fadlan angkita nggih fadlan apa maneh angkita bila saking kitabi Allah dadi Gusti Allah niku gawe malaikat sing khusus penggaweane tukang lelono